berasnya manggul bulu sing iring kana. Yang ini namanya siapa? Yang ini rumahnya di mana? Yang ini namanya siapa? Jerarane cemong. Wis iki ya kaya sijine maning kae. Yang ini namanya siapa? Yang ini rumahnya di mana? Kon mau segane gelem kon kenalan ora gelem. Iya ayo betakan wis kenal ya, betakan wis kenal kabeh. Ayo siji maning nggih, kan siji maning nggih. Ayo kan siji maning nggih. Yang ini namanya siapa? Ora wedi kok kan tomei kae sing kumisen. Yang ini namanya siapa? Yang ini rumahnya di mana? Ser. Yang ini namanya siapa? Bikin hatiku melayang jadi gembira. Bikin hatiku melayang jadi gembira. Tuku ciu sak botole sindene krungsu katon jempole. Tuku ciu sak botole pengendang guyu werek waduke arumbia. Bikin hatiku melayang jadi gembira. Iya, wis kenalan sudah cukup. Wis ngerti umah, wis ngerti papan panggonane, wis ngerti arane nggih. Yo sekarang arep pada ngapa kok pada ngedek? Arep terserah, aduh manutan banget sing siji kae. Manutan banget sing siji. Yo, kok nyanyi maning? Renggong manis. Oh iya, renggong manis gelem. Anggur ora gelem. Oh iya. Nyong di anur dirungoni. Apa kayak ketua ngomong apa? Begini apa? Iya. Anu tum-tuman duit kesana. Ya, monggo dinding renggong manis Bima Sakti Budaya Gladi Audio. Renggong manis Bima Sakti Budaya Gladi Audio. STK Arum B Para M Pesona Purkaswa dan iki sinten? Ini dari mana? Hah? Clara Jaya. Kali Bombong, Clara Jaya Kali Bombong. Yo, bertambah lagi teman kita, YouTuber kita, pecinta seniman. Yo, monggo dinding renggong manis. Datos.